Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini sore jam 4 insyaallah saya berada di sebuah tempat yang waktu saya masih kecil saya senang sekali lewat sini ketika mau ke rumah mbah saya di lor kali atau di utara Sungai Berantas. Tempat ini kebetulan searah dengan tempat penambangan atau penyeberangan perahu daerah Karanggayam waktu itu. Dan ini adalah saya berada di bawahnya pohon, sebut saja pohon beringin ya. Di pohon beringin, tepatnya lokasi berada di pabrik bekas pabrik gula Kunir, yang dibangun pabrik gulanya dibangun tahun 1927. Nah, ini di sini ternyata ada makam, dua makam yang di posisinya tepat di bawahnya pohon beringin itu. Dan nanti kita akan tanya-tanya, kebetulan ada juru kuncinya di sebelah sana. Kita nanti akan tanya-tanya sejarahnya, kemudian ini makamnya bagaimana, kemudian ada hal-hal mistis. Ada hal-hal yang mistis apa ya? Bukan mistis sih, ada hal yang gaib enggak di sini. Tapi saya bukan bertujuan untuk mengangkat bagian gaibnya, tetapi bagi saya ini adalah cagar budaya, yaitu bangunan, meskipun sebuah makam loh ya, bangunan cagar budaya, karena ini makam yang di sini adalah salah satu punden yang ada di Desa Kaliwungu. Ada dua punden, ini sebelah barat, satunya di timur. Nanti kita tanya. Dan sejarahnya kelihatannya kok perlu diangkat agar nanti kita generasi selanjutnya tahu. Ya, ini sejarah dari makam ini adalah seperti ini. Sejarah makam ini adalah seperti ini. Termasuk yang saya sayangkan sekali itu bekas pabrik gula Kunir ya, Ojo Panggung 2 atau berapa ini. Pabrik Kunir itu tinggal bangunannya saja, padahal itu juga bisa dijadikan cagar budaya. Pun mulai tahun pinten Pak panjenengan juru kunci? Pemberikian. Itu pun nggih pun wonten. Ulang tahun nggih. 8 tahun nggih. Kagungan asma Pak Sujak. Pak Sujak asalipun saking Kaliwungu. Nggih Kaliwungu. Terkonco kula ana sing bantu mulih geng panjer mriku. Edi Sunyoto. Edi Sunyoto. Edi Sunyoto sing panjer. Saking panjer niku nggih bantu. Bantu bantu resik-resik. Oh, ngoten. Ngoten niku nggih mboten mlebet anu. Dek niku cara ngono kan asal payo kan ngrencang bantu resik-resik ta mriku. Nggih. Nggih. Ning dak sinanu niku nggih kula. Saderengipun panjenengan napa keluargane panjenengan apa tiang lintu? Tiang lintu. Tiang lintu nggih. Maksudnya niki kan mboten kedah keturunan mboten nggih. Biasane kan wonten wonten. Dadi wau panjenengan ngaturaken nika wonten makam kalih nggih. Niku sing setunggal cinta asmane wau Raden Ratu Gadung Melati. Raden Ratu Gadung Melati nggih. Ki Ageng Suryawiyono. Kalih Ki Ageng Suryawiyono. Wiyono. Nggih. Niku asalipun saking Mataram. Mataram. Nggih. Nggih. Terus kesini teng mriki dikarenakan amargi napa nggih niku tak masuk nggih lolos napa nggih anu nyepi terus bablas ngoten napa. Oh, ngoten nggih. Nggih disebut nggih termasuk sembangunan mriki Mas Bibit Kawit sembangun Desa Kaliwungu. Desa Kaliwungu rumiyin. Pundene Kaliwungu niku pundi? Mriki. Mriki karetan mriku. Oh, wonten kalih nggih. Wonten kalih nggih. Nggih nggih. Ngoten. Lek ne dalu panjenengan sering teng mriki, Pak? Sering. Niku wonten nate ditemoni napa-napa ngoten mboten nate? Nggih, termasuk mboten masuk. Termasuk pripun nggih. Kula sing bersih mriki sing buka kuncine. Ngoten, nggih. Pintu-pintu ning mriki. Nggih, kadang niku wonten tamu saking pundi-pundi pundi ngoten nggih kula nyampaikaken. Oh, nggih pripun. Oh, ngoten. Nggih. Mungkin lah ni maturi kerang lor seni di pulau Watai. So kan tiang pedemangan bensang. Ngoten. Nggih nggih.
wonten sing dugi lho, Pak wonten jeneng sugi. Lho, sampean musrek. Ndak oleh. Biasa. Nggih. Ini kan nyuwune kalau Gusti Allah, mboten ngalih mriki. Ngaten. Mriki niku termasuk nggih silaturahmi. Jaroh. Jaroh. Nggih. Lah mungkin fokusnya kalau Gusti Allah. Ngaten. Nggih. Wah, tambah saya rawuh wonten mriki. Wibet pesisir gitu, lar segoro gitu niku rek ngalar. Kenglar mriki. Lentan mriki, kenggilan mriki. Niku ngertosi saking pundi? Nggih karo wisik. Wisik, wisik niku bisikan. Bisikan di atus film mimpi. Wong ngoten. Dipanggi. Rono ngoten. Nggih, sampean rono, sampean sulindak anu. Nggih, nggih. Niku nggih mari ngalaman benah nopo. Oh, ngoten. Jelas bener ya jelas. Saking Semarang, saking Kalimantan, saking Sumatera ngoten. Niku berarti mrikine ora mergo diudahi wong tapi ngimpi impen. Nggih. Biasane wisik dibisik. Saman mangtu di jero kula, napa saman mangtu di tengah tebyo kula. Ngoten. Alamat jelas. Oke. Okay. Ing Kalimantan iki nggih ngoten. Kan dugi mriki. Tulungagung, Jawa Timur Tulungagung. Kabupaten Tulungagung, Kecamatan Ngunut, Desa Kaliwungu. Nggih. Pesisir Sungai Berantas. Oh, berarti sanding Sungai Berantas kan niki? Nggih, nggih niki. Wonten Meduk Ngunut mriku plek melangsung. Kula mangtengeng anu temeniku, teng makom mriku enten witeringin celak Kali Berantas. Oh, paham punan mriki. Pun paham mriki. Nggih, nggih. Napa mleng maring asmo? Asmo Raden Gadung Melati. Wah, sampun ngertos. Mriku niku mboten disanjangi ngoten napa niku. Kula kan celak mriki tapi mboten ngertos. Mboten ngertos. Nggih, ngertos saking panjenengan mau lek ne wonten makam mriku dua nama niku wau. Nggih. Jeneng ku Mbah Raden Ratu Ayu Gadung Melati. Ngoten niku. Ngoten. Nggih. Mriku mboten paring jelas ngoten niku. Jawa Timur, Kabupaten Tulungagung, Kecamatan Ngunut, Desa Kaliwungu. Nggih. Niku ngoten kan saking Kalimantan. Nggih saking Kalimantan, saking Sumatera, saking Semarang, saking Jakarta ngoten. Ngoten. Tukul nate uji nyali wonten mriki. Nggih wonten pabrik sing kilen mriki. Nggih. Ning pertama nggih njuk mriki. Hmm. Ini wonten. Nggih. Pengisi kalian pikirin. Nyuwun izin lah bahasane ngoten nggih. Nggih wonten. Ngotene tesek gadah kalentuan paranormal ya cincal. Ngoten. Nggih. Riyen nika. Nggih. Tukul ki anggane iki ndriya. Desa kita ini rong minggu. Cirose. Nggih. Ngoten. Nggih, ngoten. Ngoten, kula ngoten ngertos niku, nggih. Tangkas sejarah kula nggih ngeten. Mriki sing paling ngeri-ngeri ganas pundi nggih kudu ya ta mriki. Pundi niku? Griya sing lari ambak etan jambak niku. Anu sing sakniki didameli napa niku? Anu kafe. Kafe niku. Nggih. Sedap. Sebelah di ini kok nggih? Sebelah baik sisir sebagian timur. Bagian timur. Niku kan ke barat. Menghadap ke barat, paling ler paling kidul tengah. Niku ya sing ngler jambak niku. Oh, ler jambak niku nggih. Niku badhe dibangun tempat wisata nggih kadasan nggih. Hmm. Tapi sik kena corona mandek delut. Iya. Berarti sing paling napa Pak Wi? Angker. Lek kejadian-kejadian teng mriki napa mawon, Pak? Lek ning anu niku sing semerti tamu, Mas. Lah nggih cerose tamu napa ngoten? Nggih sing kala naga, nggih kedenga macan. Nggih. Okay. Niku. Lek panjenengan mboten nate nggih. Napa? Nate nggih namung tertentu. Oh, ngoten. Biasane natene napa panjenengan? Lek sing sering nggih ibu mriki. Wajah ngoten. Nggih sedanten komplit. Kale maksudipun oh iya nggih jadi wajah badan pun komplit niku. Kale putranipun? Putranipun nggih panjenengan nate sering nggih kok kali niku sering mangi. Manggine ngoten niku namung ngetawis, nggih ngetawis ngoten. Mboten matur napa-napa ngoten. Nggih kadang matur kadang nggih ngoten. Kadang mung ajeng pertemuan nemu dhewe ngoten nggih pamit. Maksudnya pertemuan pripun? Pertemuan gaib sami gaib niku wau. Jadi ibu niki pame pertemuan kali ibu ratu Pantai Selatan. Nate ngoten niku. Lho sering nggih. Terus kali teng Kalut mriko. Terus kali teng Kalimantan, gua teng Garong mriko. Nggih, nggih. Ngoten. Teng Yogyakarta, Banyuwangi ngoten niku.
Nggih. Meneh ngoten niku panjenengan ya diparing dipamiti ya. Ngoten. Ning mungkin sekadar wonten tamu kepentingan wonten tok. Kula maturku wonten tamu dugi serat. Belum beriku sareng angin sareng toyo sa. Amarti kan bahasane kan gaib Pak nggih. Gaib nggih. Nggih. Ngoten. Niki bangun ini di sembahan ping konco-konco mas. Rencang. Iya rencang. Mas pun dia saya kelas itu sampai mana ini. Sendirian berarti kan anu mas. Ketutup waktu grup niko. Sendirian kayak botol-botol nggak tentang gitu. Oke, kalau yang mata. Niku usal wasul niku beri pahami. Makame buatan ketawis. Buatan ketawis. Kalau berarti buatan ketawis niko. Usal wasul niku beri pahami. Aku sama kayak itu. Nggih, ngoten. Nggih. Aku gak ngoten. Diparingi tenger. Nggih, niku matur. Lah niki niki kali kanu niku. Ya Pak Lurah nggih bantu ambal ben kalih. Pak Lurah Kaliwung lek mriki. Kaliwung. Nggih, nggih. Tinggal bantu ben kalih 2000 sampe sampah. Nggih. Nggih, sak jerenge benak niku sampah nggih. Terus benak niki matang niki sampah. Nggih. Jadi aman maksudnya mboten enten salah napa-napa ngoten niki niku aja ngenten corona niki niku nggih pripun niku nggih pak orang beri kesak perangkat niku pasang kuah ngoten kan ada jowo oh nggih nggih sedaya niku lain kali umum bilang sekitar nggih pesan belum kene nggih niku bahasane nggone sing bau reksa desa ngoten nggih bahasane nggih anu di samping niku bare niku terus kanca-kanca ten nggih rombongan urunan wonten ambal benak. Nggih. Istoyo niku suwun niku sahabat. Mboten. Mboten ninggal adat Jawa. Niku. Lah nggih, nggih. Meskipun niku tasik pro kontra nggih, tapi saya kula secara pribadi menghormati niku Pak. Nggih. Amargi kula nggih Jawi. Nggih. Nggih. Lah sak dereng niku Mas, enten anu no, dereng enten corona niku bertemu nasal pambang riyen. Pripun niku? Niku wonten piyantun saking anu, Aryo Jeding. Nggih. Tumbas mobil baru namine mobil Corona. Oh, ngaten. Lah niku crito ta mriki. Pripun? Kula pun bayar cash mobil kula niku pun bulan 12 sak dereng kirim. Sanjange niku bulan 12 niku dikirim. Terus pun njenengan pesani, terus pun anu Pak. Lek mobil sampean bulan 12 dereng dikirim. Tapi lek bulan setunggal antawis tanggal 5-6 pun dikirim. Ngoten. Nggih. 2020 niki. Ngoten. Mriku ngengkel mawon bulan 12. 1000 anu 2019. Nggih, ngoten. Ya kene saestu. Niku bulan setunggal tanggal 5 niki dikirim. Mobilnya namanya Corona. Duke ini mriki plat. Mriki maksudnya teng arep jeding. Mobil sangi Jakarta juga Aryo Jeding langsung juga ini beriki. Beriki? Nggih, beriki. Dan ya dia ini yang beriki. Ngaten iki dengan matur mboten apa-apa nggih. Mboten. Mboten apa-apa nggih. Maksudnya kan iki mengke kula nggih. Misane mboten yange mboten sekeco, ngaten mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nggih, nggih. Niku namine oke, nggih kula sensore. Nggih. Nggih. Ya. Nggih, ngaten. Corona. Nggih, corona. Sak derenge enten niku nunggu Pak Blani iki. Mobil baru Pak. Tumbasan pinten Pak? Niki 370. Nggih. Ngelawatan. Nggih. Ceritane ngoten iku. Lek tiyang lewat-lewat terus didandeni ngoten mboten nate nggih. Mboten nate. Mriki niku sampah. Oh, mboten yang beriki kampung putri utang beriki ini maksiat ngeten buatan maksiat cara maksiat ini pulau pengen buatan apa nggih nggih nopo ada buat ada tujuan sing pribon ngeten itu fokusnya nyuwun kali ke sialo buatan apa nggih kok diganggu Pak ini buatan jenengan ulah cerita nih dosen Gajah Mada nanti duki beriki kemarin kan ini saking Jogja termasuk ini Jogja apa Solo nggak lah daerah perikonan gitu daerah Jogja ini ku dosen ada di bidang berkaitan seni ini ku yang salimpen nggak tenang ya iya itu kan ini ku tujuannya apa umbatan nah ini ku tangkrut ini umbatan oke umbatan ngaku
terus Kapolda saking Surabaya nggih nate iki mriki nggih niku macak kados anu niku sampah tukang ulung sampah niku nyamar niku sono arep nangkep penjahat ae mboten ya jenang tak penjahat niku akhire niku sonten nyepeng lari mriku celak ilang satu niku berarti penyamaran niku bahasane oh kula nur kencel angsa tenang pun benar angsa lho bu jenengan anu lho estri to pak estri oh lan jenengan nyeluk yo bu nggih kula ngertos sae maca lanang nggih maca lanang niku sak menten rambut e nggih nggih ya atuan pendek kasilet buta ketat niku ketat nggih kalih serandal jepit niki tuk pedot-pedotan kalih kawat tukel-tukel ngoten niku suarane tapi kados tiyang estri pancen tiyang estri tapi kan maca lanang nggih ngoten ngoten nggih jenengan anu to bu dengaran bu elah kok kesel kula niki lho Pak Pajos Rasa mboten percaya dos jenengan niku Pajos Rasa jenengan niku lho tiyang gadah seragam kula ngoten niki sampean kok anu nggih nggih kula kan ditan mriki kan ruwes ya Mas napa nih jeneng kecaten mriki oh ora kaya wong arit ngono kae kok kaya wong arit ora kaya sikilku sing mlethek-mlethek niku mboten mriki ruwes iya nggih nggih mriki niku cara anu kena lebu kena napa enten sedina napa sedinaan nih kau kan buat nisom buat nopo ngotot nih kalau tiang belum ngerti wah ini tukang rosok sih ngotot nih nggak kau apa jadi reget-reget anyar lah enggak kita apa enggak oke engkang menunjuk panjenengan dados juru kunci nih ku pemerintah napa engkang juru kunci sak darenge anu itu sak darenge dia pun melenggali pulau terus keluar wisian nggih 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 lek kula niku tujuan kula niku mantri namung napa Mas ibadah wis saestu ibadah napa ngeten iki desa kok mari sitang napa saksen napa 50 napa 100 mboten dereng paling napa 10.000 napa anu nggih mboten bahasane niki lek menurut kula kan makam bisa dikatakan cagar budaya yes. Kados pabrik kunir niki lek menurut kula nggih cagar budaya tapi maneman sak niki kan yeah. Karek napa niku bangunannya banyak yang dirobohkan.